ya enggak? Iya bener. Ya, makanya itu, nggih. Terus aneng meneh ketoke wong wedok ayu bulane ya palsu. Heeh. Dadine padha karo ndekku. Wah, Seperti nggak hidup di dunia nyata ya. iya makanya itu. Monggo aja lamis, Mas. Yuk. Matur nuwun Mbak Megan. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Inggih. Wah, ya. Hebat ya, Yo. Iya, Nduk. Wong Amerika kok suarane becik alus, gregele cetha. Tekse cakepane yo teteh. Wah. Ya. Wah. Saiki nyoba genti sing saka Hungaria. Hungaria. Heeh. Kuwi ya Londo. Londo. Nek mlumpuk ngono lah. Sindenku Londo iki loro Jepange siji. Wilujeng dalu, Mbak. J wilujeng dalu bojange. Wah. Bisa Jawa. Iso bojone sekendang. Wah, ditengi kampon. Nuwun sewu ingkang pundi niki kendange kathah sanget. Ya apa kowe milih bojomu apa lali? Lah menawi jenengan tepangke ingkang cetha mawon nggih. Lah nek kanto sing ndi karo bojomu apa kira-kira wis katarak tenan apa piye? Yo sok mongso lali yo, malah beneran. Weh, Lah lali bab apa wis dikai apa durung? Nak dalah. Iya sinden Londo rada kocluk. Koclok niku napa? Hah? Koclok niku napa? Kocluk iki bagus. Oh. Pak Matem niku koclok sanget. Heeh, Su. Sudarsono. Iya, mulane kuwi. Mbak Agi sampeyan saka bener saka Hungaria nggih. Nggih leres. Hungaria. Hungaria kuwi duwe bahasane Jerman apa Prancis apa Inggris? Sanes. Wonten bahasa Hungaria piyambak. Oh, ada bahasa sendiri ya? Nggih. Oh, nggih. Sik Mbak, aku tak takon. Monggo. Nek Hungaria ki nek ngarani orang, ngarani wong. Wong ngono nek karo nek ngarani orang ngono apa, Mbak? Bahasane, Mbak? Menawi tiyang nggih. Heeh. Teng basa kula niku ember. Apa?
Ember. Ember. Nggih. Dadi wong semene iki ember kabeh ngono to. Nggih niki penonton pengrawit sinden jenengan Dalan. nggih. Nggih sedaya ember. Ember. Nggih. Ember plastik. Nggih. Pokoknya ember. Oh, ya. Cek. Nek basa Hungaria nek ngarani burung, kuwi lho, manuk sing mabur kuwi. Burung. Manuk kuki lho nggih. Niku teng basa kula modar. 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 Nggih. Nggonku ora iki. Lah kirangan kok. Ngapur ae nggonku ora modar kok. Yo kirangan, Pak. Kandhani kok. Dicoba apa piye? Mangke riyen. Ampun saiki. Tajake kaya iya-iya. Oh, dadi ning niku tenan nggih. Jenenge manuk nek cara nggen sampeyan jenenge modar. Nggih. Iya bener. Nggih. Oh, Lah mosok kula gawe-gawe. Sampeyan kok iso seneng wayang, nggih, seneng nggon kerawitan. Maune piye? Niku criyosipun kula pikantuk beasiswa. Oh, iya. Nggih, sinau wonten Pedalangan STASI Surakarta riyen. Heeh. Amargi kula saking sastra lan antropologi budaya, Ya. maca buku bab penelitian wayang kulit nggih. Terus kula sangat terkesan nggih kalau bahasa Indonesianya. Weh. Nalika kula teng Hungaria teng negara sampeyan. Hungaria niku ibu kotane Budapest to? Nggih. Nggih, kula enten mrika. Sampeyan Nggih. nggih nonton? Nggih, kula Ningali ningali. nggih? Nggih ningali pentas jenengan. Nggih. Ayo nek sampeyan nonton lakone apa? Nggih niku seri Ramayana nggih. Nggih. Menawi mboten keliru nggih Brubuh Ngalengka. Lho, kok ya apal cah iki? Lah pripun kesengsem. Nggih. Weh, sik. Sampeyan kesengsem karo berbungalan kok. Nggih. Sik, sampeyan ki seneng wayange apa seneng dalange? Jujur lho. Bojoku yo aneng. Apa? Piye? Bojoku yo aneng lho. Alah, bojomu ki budhek kok. Yo nah terus terang nggih seneng kalih-kalihnipun. Tegese Nggih seneng karyane jenengan, wayangane jenengan ugi seneng nggih panjenengan. oh, lah rak ngono. Aku ki genahe kok. Iya. Terus sampeyan napa niku seneng kali budaya wayang kulit niki. Lah sakniki sing kerep mangsindeni sinten? Pripun? Sing kerep mangsindeni mangeloni sinten? Nggih sinten-sinten mawon ingkang kersa ngajak kula nggih kula purun. Weh lah rak ngono. Dadi paranggana dadi sinden kuwi aja nampik milih ya. Welengku kuwi, pokoke kudu geleman. Nggih kula pancen nggih geleman. Nah iya mulai tegese geleman kuwi aja ditampa negatif. Geleman iki dijak Mboten kok. sapa-sapa gelem nadyan to kuwi iki ujube iki melu aku pamane dijak sapa wae kudu mangkat. Nggih. Nek kira-kira aku prei mangkat to. Nggih. Nah sakniki ajeng aturke napa, Mbak? Kula Heeh. langgam janjine piye mawon nggih? Janjine piye? Pelok 6 ya. Nggih. Ya, boleh. Ning apike ora usah dibawani weh. Ora usah dibawani. Bukane saka Bonang. Nem-nemo Patmo Roji. Nemo nek ora ngono. Kuwi karya Semarang. Janjine piye? Ya, janjine piye? Monggo Mas, menika kagem sedaya para tamu ingkang kepareng rawuh mboten kula westan setunggalipun. Monggo janjine piye? Niku takon masyarakate, takon karo medeni ya takon karo wakile. Sing nginggil nika. Janjine biyen piye? Jarene arep nggawa kemakmuraning rakyat. Kok rakyate jek merongos sak yaene. Sing kepenak kok malah sing ngene dhuwur. Lah iya. Maka Mas, janjine piye yo?
Nenoe. Ya. Yen pete prasaja luwe prayoga ayo to rukun aja ngelamun ing liya taun ora gagatun. Matur nuwun menika. Sami-sami. Nggih, swantenipun Mbak Agi menika waranggana menika nggih klebet. Nek wong Jawa ngarani ya londo ngene mawon. Menika saking Hungaria. Rikalanipun taun 2000 kula pinanggih piyambakipun wonten Hungaria, rikalanipun kula wonten Prancis. Terus ibar Prancis dateng Belgia, Belgia dateng Hungaria, ibar Hungaria dateng Austria. Wah, dan mlumpuk apane? Amrono-mrono iki. Ya mung ngerti pengalaman. Nah, ya. Nduk, apa? Iki Yayi Karang Talun kene iki ra ya ana seniman sapa? Lah Mas Yunanto ora ya. Oh, ngono. Ya, catur munggah rene. Engko. Mas Yu, arep munggah mriki, Mas. Cepot sik ya, Cok. Wilujeng dalu Mas Yunanto. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange. Nggih. Wilujeng dalu Gusti Benowo, sugeng dahar Gusti. Nggih. Iki cake Gusti Benawa ampun kondur sik lho. Mengke kula kan sabetan enten mriki mengke. Kok ngono? Iya. Anggere Gusti Benawa iki ngasta mayang ngono anggere aku teko mesti aku kon sabetan. Lah iki kok gentenan arek coba wis. Engko pas sabet ya takon nyabetke sinden salah siji. Iya. Mas Yu, nah menika gandeng wonten Karang Talun, monggo monggo. Mas Yunanto paring rerepen dumateng para kadang sutresna budaya ing Karang Talun mriki, monggo sak keparingipun. Nggih. Mbak Yu Cange menika anggitan kula kiyambak mbok menawi kelentu nyuwun pangapunten. Oh, mboten napa-napa. Bebas mawon. Dongipun badhe medal-medal wonten Semarang. Kadang setengah main nggih wangsul sedaya. Wah, kula anggere enten Semarang enten kula kelingan lakon kula ketir-ketir. Enten bale kota. Telat 2 menit lakon amblek lakon almarhum tenanan. Ngono ya, heeh. Lah dhuwurku pas kene iki wesi sakmene iki, amane iki cagak. Lah kono pedhot. Bar pedhot ceklok. Ya sinden-sinden mlayu kabeh banyune grojo kudian. Ngantek sindiran bengok-bengok, "Pak, medal, Pak. Medal, Pak." Aku arep metu kok angel men bolane kene iki jeneng Mike iki karo eneng kabele nyantol kene. Bareng ucul metu nggon kelangkai gender ngrai kendang teko ngisor bres mak blek. Nggon panggung. Terus piye bubar. Ya alhamdulillah wis dibayar. Ngono, heeh. Malah let 3 dina aku diteri meneh. Ngono. Heeh, kei paringi kompensasi. 15 juta ya alhamdulillah. Iya. Nek gawang aku pedhot dadi 4. Wis, salin. Anyar-anyar wis piye to? Ya. Tapi Mas, Nggih, nyuwun pelek 6, Mbak. anu menapa bawanipun? Mijil. Oh, mijil. Nggih. Mangke dilajengaken Anu, Mbak Hirumi. Melati Rinonce. Nggih, Mbak Hirumi nggih. Nggih. Mbak Hirumi sing saking Jepang. Nggih, pun. Nggih Mas Yu. Ganjar Heru pamimpin sejati. Oh, iki gubernur sak wakile. Oh iya.
Os kena tonton. Wis bisa ditonton menika nggih. Kok mangken biyen kula aturaken Mas Sumarjo. Oh, Pak Marjo. Yayi kene sing senate ana Papua. Aku mau diparingi kenang-kenangan. Ya kuwi patung kayu saka karyane Yayi Asmat Papua. Heeh. Wujude apa? Pokoke ya wong. Oh ngono. Anang wedok. Ya. Kaya ngono kae. Ha iya. Monggo, Mas. Rina wengi Trisaktinggo teken. Rina wengi Trisakti nggo teken. Bapuntone boten korupsi lan ngapusi. Dasare Pancasila Ya. Nene anu ingkang aweh payung. nggih. Matur nuwun. Terus bacotaken kalian anu, Mbak Iromi. Maka ya, Mbak. Lakae wos mrene nyang kembang melati rino Naen tetepen saguane nuli masnahake saton pono lidi kalung Ya. Nggih. iki pasangonku lamar kang Nggih, matur nuwun Mas Yunanto. Ya, iki mau wis maringi ya kuwi bawa mijil, Nduk. Mijil Melatiri Nonce ya. Isine ya kuwi pejabat Jawa Tengah. Gubernur sak wakile. Oh iya, nindakake diban. Ya, iki genti aku arep ngaturi rawuh Gusti Benawa.
diaturi rawuh. Nggih, monggo Ti, minggah Ti. Rijeng dalu Ti. Sugeng dalu Mas Mantap, sugeng dalu Bujange. Matur sembah nuwun. Wah, panjenengan netepi dados janji-janji panjenengan. Wingi dalu kaya kala mben dalu kula matur nuwun dene kula nggih nderek pinaringan nggih menika kancingan saking Kraton Surakarta Diningrat. Matur nuwun sanget. Kula niku selawase urip mboten nate goroh, Mas. Nggih. Tegesipun? Nggih mboten nate ngapusi nek pun janji nggih. Wah, nggih. Mesti kula tepati nadyan kala wau kula geblasuk-blasuk. Lho, lah panjenengan apa nate mriki to, Ti? Dalane ditutup. Kula mau bablas entuk kok. Alah, kula kan mubueng niku wis ora karu-karuan. Kula wis entek akal, akhire kula wis mupus sing pepesten. Kula ajeng wangsul ndilalah enten piyayi rombongan tiang sekawan nitih sepeda motor, Mas. Kula tangleti, Pak badhe mirsani nggih. Nggih. Pun mangatuke kula. Lah niku lagi kula slamet tekan mriki, Mas. Wah. Ya alhamdulillah menawi pitulungane Gusti, Ti. Nggih, Mas. Nggih. Lah, ngaturaken kawuningan, Ti. Lelampahan niki akibat saking panjenengan lho. Ngaten lho Mas, kula menika janjanipun nggadahi pemanggih. Nggih. Nonton wayang kok mung gonta-ganti lakon. Wong ketoprak wae eneng serine mosok wayang bar lakon iki ganti kae, bar iki ganti kae. Lah saiki mbok wayang iki umpamane wong nggone ajeg. Nggih. Saben taun wis genah wayangan mbok saiki diurutke. Kersane sing nonton ki, wah somben lakone bar iki kae lho, bar iki kae. Dados wonten kesanipun, Mas. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Mila dalu menika digolekke dalang sing ora lumrah menungso, Mas. Nggih. Sebab lakon niki angel, Mas. Nggih. Niki lakon sing mboten gampang, mboten saben dalang saged. Ya umpamane iso ki mung iso-isoan. Nek kon nggarap niku kon ajar setahun niki nek iso men tak ombe uyuhe saestu. Wangel saestu niki, Mas. Nggih. Mboten ngaten, Ti. Menawa satosipun namung wonten sanggitipun dalang. Mila wong sawangsul kula rak nate matur to Ti kalih panjenengan. Dalang ki nek ora mayang ki jane ngopo? Nggih to. Nggih, Mas. Nggih. Mila kula ngandhani kalih adi-adi kula dalang sak wingking kula cah. Dalang ki nek ora mayang, ayo saiki merenung. Merenung kuwi tegese eneng omah berpikir. Nek tembunge sing mentereng kontemplasi. Kontemplasi kuwi apa ya? Mikir, merenung eneng omah, nek dikanteni karo wetenge luwe. Ning nek merenung wajine bengi wetenge wareg ora dadi. Sebabe mesti ngantuk kok yo turu. Lah kuwi penyakite ning kono kuwi. Nah, engko nek wetenge iki luwe, kuwi kuwi diampet tenan ngiras pantes kanggo ngasah pikir. Cingko pikirane urip nduk. Wah, gawe sanggit, ngreka gawe antawacana, gawe kocapan sing kira-kira apik, sing anyar. Aku tak gawe apa kuwi lakon sing saben adegan nganggo konflik. Mula ciri khasku nduk, aku ki nek mayang ya walaupun aku wis tuwa. Aku nek gawe adegan mesti adegan sarwa nganggo konflik. Ganti adegan konflik meneh, ganti adegan konflik meneh. Sebabe apa? Aku ngaturi wawasan karo sing mriksani. Sing mriksani karepen uga berpikir. Ngono lho, Nduk. Oh, ngono ya, Yung. Iya. Pripun, Ti? Leres ngendikane panjenengan, Mas, sing ajeng kala wau panjenengan paring dawuh. Dalang ki nek pas ramayang apa to? Nggih, nggih. Nggih, kados ingkang panjenengan ngendikaken kala wau leres. Niku ra nek dalang wis genah tanggapane, Mas. Wis genah sesuk kuwi tanggal semene. Lah mongko nek ngantek 3 sasi njur ora ana wong mara. Ora ana wong arep nanggap sing arep digaglak apa. Niki lho Mas bedane dalang sing pun dadi kalih dereng. Mulane
Kathah Mas Dalang sing do pedhot ndalan iku artine mboten iso berkarya yang luar biasa amarga doyak kalih mbutuh. Ngaten lho Mas. Wis duwe anak loro nganti telu nggih ta omah-omah ngopeni nyekolahke mongko pakaryane isane mung mayang. Nggih. Dilalah ora payu ling mayang modar napa mboten pun. Lah nek gugone niku nggih akeh sing pedhot dalan Ti. Saestu Mas dados dari sekian ratus atau ribu dalang yang tercetak melalui perguruan formal ataupun melalui padepokan-padepokan utawi sanggar padi. nggih menika separuh mesti lenyap. Bahkan lebih. Nggih. Menika ical saking pasaran amargi tidak mampu untuk bersaing dengan Nggih. dalang-dalang yang sing dilalah menika ya pancen duweni kemampuan yang di atas rata-rata sehingga dimaui oleh pasar. Yen mboten wah nek jenengan niku dudu wong. Nggih Ti, leres. Saestu kula niku kok mboten ngecap, mboten ngumukke jenengan. Saiki dialang sak mbuane niku. Yen cekelan iso menangke Mas Mantep, tak ombe uyune nggon kene. Bukan sabetan lho. Yen trampil akeh dalang sing pinter. Ning nek nyekel wayange njone kaya duwe nyawa urip. Niki dereng enten sak donya. Mila kula rak matur to Ti, supaya dalang ki nek nyekel wayang urip, dalang kuwi kudu menyatu karo wayange. Dalam arti dalang kudu apal karo karaktere wayang sing ditokke. Werkudara piye to? Gatotkaca ki piye? Kresna ki piye? Sengkuni ki piye? Kedah ngertos karaktere watake siji-sijine wayang. Niku mengki anggere ngerti, ngetokke wayang cek atine dalange, oh iki Sengkuni ki watake ngene, lakune ngene. Kecekelane kudu ngene. Ngertos Ti. Niku otomatis nggih Mas nggih. Nggih, lajeng latihan teng pundi gurune ra enek. Ayo, pun ajeng pripun? Latihane nggih mung niku. Dalang harus tahu, gelem sinau, nggih niku karo karakter wayang satu sama lain. Baladewa. Nyekel Baladewa pun mesti kudu menyatu karo Baladewa watake ngene, lakune ngene, mesti gleleng. Guneme mesti ngene, ampun kecekel niku mengke. Terus disinau dikulinake. Pun, insyaallah Ti. Nggih Mas Cobi nggih kula cobine mumpung kula tesih urip nggih Mas nggih. Oh nggih, nggih. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget Ti. Ah, kira-kira bijeng tanggal 6 panjenengan badhe ngasta mriki. Kula niku tanggal 6 teng sebelah mriku le Mas, teng Gumpang. Munggung, Gempang Karangdawa. Kula niku kampunge Ngantar Amudeng kok Mas. Gebang. Nggih. Gebang nggih, Cong nggih. Oh, nggih. Ah, Gebang. Tanggal pinten Ti? Tanggal 6 sesuk malam Minggu niku Mas. Oh nggih, pun kula susul. Ah jenengan kaya iya oe. Lho niki rak ngeten to Mas, wingi kula mayang dek Minggu. Panjenengan rawuh. Lah niki genten panjenengan mayang. Kula sowan panjenengan. Wah, Nggih. Yen panjenengan nonton kula, nggih to? Niku rak nek to Mas. Nek pripun to Ti? Ya iki jane dalang paudu ngeten lho Mas. Ning nek kula ningali panjenengan, aku kan iki belajar. Kuwi guruku. Dadi kula niku anu eneng pikole ngoten lho Mas. Oh nggih. Ning ngaten lho Ti, Pripun? janjanipun nggih. Nuwun sewu. Panjenengan nggon Antawacana niku pun sae, pun kula kalah, pun nek nggon Antawacana swara penan nggih kung. Nah, sabet sampean nggih pun trampil. Nggih. Tur nggih nuwun sewu, wis payu. Tur nggih putraning ratu. Niku kalah kabeh kula pun. Ning siji sampean kalah. Napa? Nggon bagus. Oh nggih, nek niku pun jelas niku pun. Wah, jenengan ora pirsa nom-nomane Mas Mantep kok. Niku wong edan men katut kok. Nggih. Mergo ya mergane wong ra waras niku mau. Mboten Mas, dados mboten perkaris menapa-menapa. Wayang urusane beda karo turunane sapa-sapa. Nun sewu panjenengan menika uyuh dalang, Mas. Nggih. Nggih to, wiwit saking kengiyang, bapak panjenengan ngantos panjenengan malah miturut keterangan ingkang kula tampi bilih wayanganipun bapak panjenengan kawon kalian panjenengan. Berarti panjenengan taruna ngungkuli bapa. Nggih. Lah bapak kula niku
pripun Mas ora dudu dalang kok. Ane rak ratu to, Dik. Sinuwun iki. Ratu nek ra ndek apa-apa ngono. Nggih boten ngaten ah. Badhe wonten. Biyen niku Mas gadah napa-napa. Sakniki nggih pun mudar. Kula niku pamane kon mati sakniki men purun asline Mas. Ya ampun ngoten jenenge kraton niku nggih Dik, niku dados punjering budaya Surakarta adiningrat. Kula nggih derek nyengkuyung, kula derek nguri-uri. Pun to. Mboten sisah panjenengan niku kuwatos ngaten. Pun. Nggih Mas, mugi-mugi sedaya mlampah kados dalu menika wonten ing Karang Talun ing saben taun. Mbuh piye carane jebul nyatane saged ngawontenaken kados ngaten menika. Oh nggih. Kesenian wayang kulit, lodrok, ketoprak lan sanes-sanesipun. Kuwi sing urip-urip dudu sapa-sapa. Ning piyayi-piyayi menika sedaya. Leres Dik. Nggih. Wong nanggap wayang kulit niku 99% piyayi dusun. Ora eneng wong kota wayangan. Dados tegese sing marake dalang iso yang iso berkarya menika wong desa, wong dusun kaya wong Karang Talun dalu nika. Leres. Lah sing dhuwur nika napa to Dik? Isane raming pidato to Dik. Marilah kita lestarikan budaya kita yang adiluhung wayang kulit nek ora tau nanggap. Lah nggih niku to Mas wis dicaosi undangan lenggahe dilenggahke nggon ngarep, lenggahane penak dicawisi daran ngunjukan. Urung limbukane wis kondur lho. Lah nggih kathah to Dik. Kepiye? Bar nyerahke wayang malah minggat. Ya Allah, aku. Wah, ngene iki purun kersane Mas sing penting warga masyarakat niki tesih remen teng budayane piyambak, tesih gelem nanggap niku suatu apresiasi saking kula dalang seniman kepada seluruh warga masyarakat di pedesaan. Tanpa niku pun lenyap dalang niku pun leres napa-napane Mas. Nggih. Dik, dalem mboten ketang anu sak cengkengan monggo Dik. Kula aturi paring rerepen Dik, monggo. Mati wong aku nggih. Kula niku mati kula anggerken bawa niku lho Mas. Nek mboten kersa mang nyeluk Mariono. Mariono tilem. Melek kok. Nggih. Wong sing ndhawuhi bapak guru, panjenengan tak anggap guru kula, tak anggap bapak kula, tak anggap mas kula. Nggih. Ampun mulih kok kon bawa, Mas. Nggih to? Nggih. Kon mateni wong tak pateni. Nggih mboten ngoten, Dik. Napa Mas didhawuhi napa Mas? Monggo sak keparengipun. Manut kalian kerenteking penggalih panjenengan. Amargi mengki nek kula perintah najan penan saged nek mboten cocok kali penggalih panjenengan ora srek. Nah, panjenengan milih piyambak ingkang srek, ingkang sekecok. Monggo. Pangkur nggih Mas nggih nika wong mijil. Nggih. Nah, niki saniki pangkur. Leres, monggo. Mingkar mingkuring ukara hakarana karenan maradi siwi kula jlentrehne mingkar mingkuring ukara niku mingseting tembung akarana karenan mardi siwi amarga kesengsem liarep mituturi mulang karo anak. Monggo. Sinawang resmining kidung. Sinawung resmining kidung. Nek perlu nek ngandani anak karo ditembangke karo direngeng-rengengke. Lajeng. Sinuba sinu karata. Nek perlu karo dialem, karo dibombong ngandani anak. Mrih ketarta pakardine ngelmu luhur Ben ketarik karo piwulang ngelmu kang becik mau. Kang tumrap wong tanah Jawa. Tumrape wong tanah Jawa. Agama hakeming haji. Agama niku sandangan sing paling ngaji dhewe, dudu sandangan ning raga, ning sandangan ning rasa. Leres iki.
Wah, niku pancen benjing mbok kula diparingi catetane, Mas. Ning awis niku dek niki gini. Kula nggene mayang teng kidul Parangtritis menika, Mas. Kidul Parangtritis laut, Dek. Lah nggih sisan ngoten Oh, Pak nggih. ora bali. Nggih. Gawake napa, Tik? Kula nderek, Mas. Ingkang langgam nggih kenging, ingkang gumyak nggih saged. Kula nderek. Monggo 4 pilar, Cok. Wah, niki kula hobi kula, Mas. Aja ana sing nembang kecuali kula, Mas. Dian kula apal niki, Mas. Nggih, 4 pilar. Monggo, Cok. Yo. Melu nembang awas. Empat pilar iku bentenging negara Pancasila dasaring negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa NKRI nyoto iku harga mati kanthi asesanti jiwa patriot sejati rawe rantas malang putung holobis kontol baris pengkhianat pati habis. 100 untuk Gusti Menawa, monggo. Yo, por yo. Pripun Ti lagu 4 pilar niki wau? Wah niku jan kula niku ngrungokke kalih ngematke iki wah Mas pancen Mas mantep elok tenan kok. Gawe kaya ngene kok ora hitungan dina, mung jam edan to. Niku ajak kula Niku mung urek terus kanca-kanca dikeki nute. Iki dadi lho. Wah niku mung 20 menit lho Ti. Teng griya Karanganyar kok tebengine lah tokke. nggih kula niku gumun tenan wah jan. Iki jan-jan iki wah Wong pudu ra. wong apa udu Ya, kula nu bola-bali niku pancen elok saestu Mas. Dados panjenengan iki dalang ora wegahan Mas. Yen ning Dalang dalem pegan ya ora mangan tenan. lah nggih yen ning dalem ora wancine mayang nggih to. Ngetik gawe naskah. Nata wayang. Mulasi. Nggapiti niki lho nggapiti wayang niki Mas mantep kabeh niki sing nggapiti niki. Bar niku remi. Mboten trima digapiti kalih wong-wong niku. Mboten penak ngomong Dadi cekel-cekel dhewe kok gapiti wong liya nggih mboten kepenak. Dadi ndengkluk ngasta ngae teplok nika dingiluki dhewe ngaten nika. Edan aku kok kaya ngene, luar biasa tenan. Nggih, matur. Mula nggih mboten gumunke nggih Mas nggih. Pripun? Wiwitane sing jenenge penghargaan wayang saking UNESCO. Nggih. Nggih. Niku liwate ndilalah nggih panjenengan. Alhamdulillah nggih. Direkam wonten Wonogiri. Brubuh Ngalengka. Rekamane digawa dhateng UNESCO Prancis. Tekan kono disetel. Wong kono ora percaya. Iki tenan iso kaya ngene apa ora? Wong kok kaya ngene kemampuane. Celuk rene. Dilalah Mas mantep raosan kalian Bupati Wonogiri.
Kalian kula mesine. Mas Beguk rumiyin. Mas niki kula kudu mangkat teng UNESCO niki sing ngajeng ngragati sinten? Pun ampun semelang anu Pak Mantep mengke sing ngragat kula kali Gusti Benawa. Ngoten niku. Wah. Kita kementus. Pokoke wong niku anggere kemaki sik ngeten iki Nggih, iki mboten napa-napa Ti. Nggih. Nggih. Pancen nggih leres. Mangkat mriko tenan Mas Mantep mayang sak jam bar mayang njur nglakonke gugure Dasamuka 3 menit 2 detik. 2 detik. Wong kono kuwi ora iso caturan do meneng jingleng. Dadi sing didelok neng nggon video itu memang benar adanya. Ditambah dengan banyak alasan nanti kersanipun dipun terangaken kalian Bapak kula piyambak, Mas Mantep. Dereng dangu pikantuk penghargaan saking Nikkei Jepang. Jepang. Ini negarane Mbak Mbak. Menika penghargaan kebudayaan tertinggi wonten Jepang. Nika. Mbak Irumi. Niku lho wonge sing entuk. Bar niku dereng dangu melih wingi lagian tanggal 22 pikantuk penghargaan Makara utama menika setingkat profesor saking University of Indonesia. Universitas Indonesia, universitas tertua di Indonesia. Niku sak Indonesia sing nampa lagi wong loro. Satu seorang filsafat, ahli filsafat, yang kedua Ki Mantep, yang ahli filsafatnya sampun sedo. Niku keneng mriki malih. Wingi teng Thailand 7 dina mayang bersih desa. Pripun ta? Teng Thailand niku bersih desa. Wong Jawa kalah Ti. Kalah, wong Jawa kalah 7 nggon. Aduh niku dite akeh banget nggih berarti nggih. Nanti pun yo ora oleh-oleh aku lho. Jangkrik. Nggih Ti, matur nuwun. 7 dina niku wayangan wiwit sing jenenge ngluku temrika njur sing jenenge ngantek wiwit nandur pari panen nganti panen niku diperagakan sing mayang niki cah niki luar biasa pun pokoke pun entek amek kurang golek dadi karyane iki ora ning entek-enteke kula gumun ning nggih ini satu kebanggaan bagi kita sebagai bangsa Indonesia terutama tiang Jawi luwe-luwe niki turunan wong Klaten asline. Jadi tepuk tangan kebanggaan kagem Piyai Klaten Ki Mantep Sudarsono. Nggih wong niki ra anu napa Karangtalun, Karangdawa, nggih Klaten. Lah nggih to. Nggih, luhur kula kenging mriki. Nadyan panjenengan lenggahipun wonten Karanganyar nggih, namung leluhur panjenengan menika saking Klaten. Dalang sing hebat-hebat saking Klaten. Ki Pujo Sumarto saking Klaten. Ki Nartosabda saking Klaten. Ki Anom Surata saking Klaten. Ki Mantep Sudarsono uyuh Klaten. Ki Benawa uyuh lho. Uyuh sapa iki? Nggih. Ning mboten napa-napa, Mas. Kula niku iso mayang niku nggih mergo tiru-tiru, mboten melalui dunia pendidikan. Lah nek mboten gelem tiru-tiru, lah sakniki sing weruh asline sinten to, Ti? Nggih, Mas. Ha nggih to, sing weruh asline wayang niku sinten? Mboten enten wong weruh. Awake dhewe karek nemu, karek nglestarekke. Mula nek ate sing ngendika iki ciri khasku, ora iso wong iki niru kok ciri khas piye. Nggih, nggih, Mas. Nggih. Ti, anu cobi Maryono niku kan diundang Ti, kan bawa Ti. Nah, niki mungkin kan ndadekke napa niku petis manis. Nah. Nah. Slendro. Nah. Ditimbali mriki napa keng mrika? Cedhak mriki ngoten. Oh. Oh, mboten gelem, Mas. Anu. Enten miki mriku. Enten nyolong mik kendang niku. Mboten apa-apa. Nggih. Slendro Songo Pak anu Bawanana tibake petis manis. Iki ana sing mundhut nyun pangapunten. Menika nyuwun langgam. Petis manis.
menika saking Bapak Sukasno Wasita nggih RT 07 RW pinten iki sekawan apa pinten iki Sekawan Mas niku sing nulis kula kok. Nggih. Karang Talun selamat dan sukses kagem panitia nggih matur sembah nuwun bawane Mar niku adik kula sing nomor gangsal Niki dereng lagil nggih Mas nggih. dereng Sedaya pinten to Mas? 7 ha niku sing diwadi melih Darmadi Oh, Darmadi enten melih wedok nah ragil kula panjenengan nomor setunggal nunggu libot-libot. ayo Mar sak-sake ayo ayam cemeng wulumu bel putih niku nggih iso mayang wayangane nggih HP-mu urung ketrima Nimas ayu mesem sedhela kinarya tulak brantane Maryono niku suarane apik keprakane wajan Sami kalih kula Mas, kacek ora sepiro nggih. Saya nek kon nadol keprak Mas kula. Kula niku jane asline ajeng nglimpekke jenengan Mas. Ajeng kula colong keprake jenengan niku. oh lah nggih jane keprak kula apik yang sikil sampean sing elek kok ya nutup parinom tanggung Nimas ayu pipinyo aramping dikoke kon dhuwur Mar kebyok malang neng dalan ayo kebyok malang ning dalan kebyok malang neng dalan ki apa kertek sarantek wong ayu ulat nyonda markanginan milar-milir milar milir semiten iwi kleru milar-milir esme dan incrit-incrit dalane sik aja domahi kuwi cakepan kuno milar milir semiten incrit-incrit nah sing bener pancen kuwi ha nggih kula tau dilok Tetep kula urus niki nggih Mas. Apa kok incrat-incrit. Mila niku kula kulino dilokke itu dadi kula ngiwiwi ngoten mawon lah. Pokoke tiba i ngoten. Pokoke mboten tiba nglegeno ning tiba Mang nggih nyantutuke sik nggih. murungke wong sonjo. maka saniki Mbak Triplek yuk otes manis yuk Betis manis pupus tebu saupama aja ucap yen tetegetan kuno Patis manis sarapul langking saupama aja ngucap yen to amung samudono samar mancung nyebut rasa kang samar samar jak terwijar pikule tetebi kok ngirutunya kanggo kanca jroning sepi ya terus Petis manis
Matur nuwun. Dik, ampun kondur riyen ya, Dik. Nggih, Mas. Nggih, aestu mengke pun to, lakon kula niki mengke apik. Dereng petuk jenengan. Mengke mang tiru to, Pun. Pun anggere gelem niru entuk dhuwit mengke. Iya, iya, nggih. Kok tak ngrampungke pedamelan yen nggih. Nggih, Mas. Pun dikecaken enggah riyen. Pun sak skecane mawon. Jengjing mangsul bareng kalih kula. Nyoto bareng teng Gading pun to. Nggih. Nggih, maka. Oh. Enjing bidalku muro saking nagri Ngastina kungengkang bala kotwa Prabu sananira lir surya wetalira Cumadung dawuh Kyai Pati. Kula Narendra Trigarta. Kula Prabu Setyarata. Kula Prabu Setyawarman. Kula putra swargi. Kanjeng Rama Prabu ingkang rikala semanten dipun sirnakaken kaliyan para Pandhawa nalika wonten negari Wirata. Prabu Susarma menika bapak kula. Putra kalih Citrarata Citrawarman. Kula boten trimah. Nanging kados pundi malih kala wau kula mireng. Pangandikanipun Sang Adi Penemban Begawan Bisma. Ingkang boten wonten sambetipun kaliyan Pandhawa Kurawa boten dipun keparengaken tumut Bandayuda. Dados pundi menika? Kagol raos sing manah kula. Setyarata. Wonten dawuh sing gawe pernatan kuwi sapa? Sang Senopati Agung Begawan Bisma. Sing gawe pernatan iki rak ya wong ta, menungsa ta. Lho nggih. Kenang apa kowe wedi karo Begawan Bisma? Saiki aku takon. Butuhmu ki ngapa? Coba butuhmu ki ngapa? Kula badhe marsukum sedanipun Kanjeng Rama bapak kula. Prabu Susarma. Lah iya, butuhmu rak perang. Inggih. Kowe arep mateni Werkudara ingkang rikala semana mimba-mimba dadi jagal sing jagal Bilawa biyen. Nggih. Lah kena ngapa kok dadak kowe tida-tida kuwi jane duwene kekendelan apa ora?
Nek pancen wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Rasa kementus. Rasa wedi karo Begawan Bisma. Wani mlebu tawur. Perang kok dadak ditata rasa perang wae. Perang nganggo tatanan cara ngendi? Perang ya perang. Lena mati. Tibane gaman sak nggon-nggon, radu arep ra entuk. Ijen do ijen abret. Napa katen? Lah kowe iki kepiye ta? Wani ora? Pantun. Nek wani rasa tido-tido. Para wadya balamu kabeh krikna. Dina iki uga kowe melu tawur mlebu nyomadyan ing palagan rasah kowe mikirake karo bab perkara Senopati Agung. Kuwi perkarane Senopati. Kowe golek ana Perkudara apa Janaka apa sing Pandhawa ketemu pitesen. Wah. Nggih, matur nuwun Kyai Patih. Wah, tujunipun wonten pambombong saking Jengandika Kyai Patih. Lho, aku kok. Nggih. Dados kula dipun keparengaken wis ku nek ning apa-apane Sengkuni sing bakal tanggung jawab. Ngestaken dawuh Paduka Kyai Patih. Kapiyarsa swaranipun.
rikat lampairing rata tan Pancara Prabu sukuning arga heran kang tuminga pakwon asrine dendeng saengga praja umung lan pradangga busekan prawadya lah menika to warnanipun Sang Senopati Agung Raja Pandhita ngetal kandha Sang Maharsi Bisma ya Sang Dewa Brata ingkang wis lukar busana kabrahmanan ngrasuk busana kasatriyan ya kasenopaten ngiwa langkap kendhong jemparing datan mantra-mantra kalamunta Sang Begawan Bisma panjaya Sang Hyang Surapati ya Sang Hyang Bathara Indrasa mangrurah